Ba. Apa? Nek wis mikir ngono iki jet piye sampean sebagai orang tua? Pak goleke bojo to, Pak? Wih, aku serap pengen lho, Pak. Pengen mana? Kaya tanggaku kale dek urung dijape iki gur dolanan kuku ning barang bar dijape iki dolanan drek kuku. Nek podhang iki dominan ireng kuning. Oh, nggih, ngoten niku. Nggih. Seleret ireng. Nggih. Wonten kuning-kuninge? Nggih. Sik kuning bagian pundi niku? Nek nggih manuk. Ben sirah niku mesti kena. Nggih ta? Pinggir jengger iki nang. Ben ngoten-ngoten niku. Nora minto mas. Oh. Oh. Iki. Pak, aku gek goleke bojo ta, Pak? Mile. Sesuk tak tukokke lho, Neng. Ming muni ah wewe do. Langsung do komentar iki lho. Langsung do respon. Ketoke kowe iki ora usah goleke wis gek nganu anggere kaya ngono gak yamu. Aku kuwatir malah. Gue ngerti-ngerti gak tingkep rak cilok. Ki, pon paham tenek. Wes aku gur meneng kok. Wong le mlaku wis kaya ngono ndak yo isih mampu. Ndak yo wae to. Gelem. Gelem apa? Aku ora apa-apa ngalah. Aku sing tuwa ngalah go adine wae ra apa-apa. Ora. Wong loro wae engko mesti wis. Wong loro bareng ora apa-apa wong ayu. Ayo kok keten karo jenek arep tuwa kene mangan isih imbah ibu. Percaya aku. Ora, modal ngene iki kan. Ayo. Sing dalu Mbah Waluyo. Milu sing dalu bacane. Nggih, pripun kabare wingi ngendikane ra digerah. Ora meng rada ngejo lara. Kuwi yo, Jon. Heeh. Lah wong pantangan yo kok terak. Coba jane pantangane sampean ki ngopo? Ora oleh ngerokok. Oleh ngerokok. Lah ning aku karo dokter mampun ngerokok apa yo mboten aku nglinting ra udut jeneng orang ngerokok. Lah iki yo padha bae wong ya sampe mlebu ning nggon paru-parumu. Ora momen. Lah iya, jare ora entuk melek bengi. Lah ya iki mulane aku ndakil karo merem iki kok emang. Ayo wis ora apa-apa pantangan yo. Iki tekan ngendi-endi iki wis do preso kabeh nek sampean ki lara. Wah, ya tenan. Sing dirasake apa to, Pak Nik? Ya ora kepenak lara kok dirasake apa wis. Lah iya ning jare iki lorone iki lara apa ngono lho. Ning aku saka rumah sakit malah lemu to. Lah iya kok iso lemu banget to? Lah bojoku ki wong gemi kok aku nek jam 11 ki dikabari perawat. Nek nanti pulang, Pak. Lah impuse ki sik separo lho digedhek karo bojoku eman-eman iki. Lah ya dadi kepu-kepu ngono lemu. Terus lah wis Pak anu. Lah ra kok ombe sisan. Lah ya perawate teko neng sakniki Pak. Oh nggih mengkari tak copot tak ombe sisan. Piye rasane? Ora patek krasa wong lara. Oh iya. Senengane kok nyusahke sedulur lho. Ora. Lah mbok yo rasa nganggo lara barang iki ngopo? Nyatane nek sampean lara rak yo ora iso nyambut gawe to. Semene iki ora neng sing tilik blas kok iki. Ha tak pengen kok. Ora sah do tilik. Mongko yo do tak telepon lho kabeh aku lara. Ora ana sing milik Ibrah. Lah terus ana enggak sih demune? Lara ya men rasakno dhewe wong kandhani ngeyel ngono. Ana sing niliki siji kae sing nyelentrem kuwi, sing nemu kae. Nggih piye? Kuwi lah kuwi teko to kae? Lah ya aku teko. Niki Pak Dhe 100 sak lirik. Terus iki sinden-sinden niki 100 tak hitung 900. Lah siki sing nyelentrem teko ibung jenenge. Nggih. Pak RT kuwi. Heeh, iki kudu jarang. Wah RT-ne iki aku. Bareng RT-ne mungkur iki tak dit kuwi tak hitung mikari 300 bensor batal ya. Lah kok iso? Iki bocah iki niliki kok ngeruwek aku ya ora. Tak kandhani to Pak Ne. Nek jenenge wong tilik ya ta ora sah kok etung ngono kuwi tur meneh ya ora sah ditakoni. Aku wingi rono ya ngisini-sini kok sampean Pak ulung-ulung piro hin. Lah iya. Kok tetak kok takoni ngono ki lah ngopo? Lah men cetha lah aku kancane Doni, Bro. Lah kae men selawe lho tumpuk ning ngandeng atusan ngono tak iki sapa sing selawe? Bingung kok. Angge ning rumah sakit tak tiliki tenan lho. Lah kok malah utak-uti buka amplop. Monggo saiki. Nek buka amplop kuwi nek wong ewoh kuwi lumrah. Wah, lho ewoh karo lara ki nek do ngamplop ya padha wae artine. Wae lho, wah, wis
ngeruwek menggawa jeruk setengah kilo kuat sute. Ayo jeruk urung mateng. Cilik wong lara kok nggo jeruk kuat sute ra lho maksud lo ki. Sasuwene kok tinggal ning rumah sakit mlebu rumah sakit kok susah banget lho Pak Neo opo-opo dhewe golek duit dhewe. Lah ya kaya ngono ki wong wedok sing mandiri. Aku ki golek duit tak tabung. Kayak kowe ya iso golek duit gitu. Ayo iso. Ora lah kok kowe duwe duit akeh iso anu ki le mau golek duit neng ndi sih? Ya neng nggon dompetmu. Oh ya copet kuwi jerat. Neng golek sar bantal kaya tak golek. Mulane. Nggih mbok sing anu mbok cange. Mbok cange. Ning lambe to rencang to. Nggih. Lan dicetek sedaya mangke. Lan iki oh kan ngedek sedaya. Kuwi takon kuwi Mbak Yeni Inka lho. Ini Dok Cahayu kene ngadek kok. Kene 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 kene. Kuwi nepongno dhewe ku nek aku ndak kurang lembut. Selepane ora anu kaya. Iya. Kene tepung kene. Ngadek ya ngadek kaya ngene. Kuwi apa kuwi kok kakek-kakek. Wong wedok kan gering ngadek. Apane sih? Apane sing muni ngono apane? Kene cedak bapakmu kene. Ngene. Ngene. Kene kene Dok Cahayu. Wah, sak brulan kok loro kowe iki sedo. Iya, sing ati-ati. Sugem, Pak. Lah yo ngene iki ngono sangu, sampean sangu. Iya, jantenan kowe sak brulan kok loro ke ora ngrusake pekarangan. Yo. Lagi jenenge anak kembar ki yo ngene iki arep gedhe cilik kae iki ben nek metu ki ora nek jenenge kembar ki nek metu ki ora bareng. Lah yo bareng tenan yo. Ayo di aspal meneh. Ora ana manten ana bayan kok srimbit yo pokoke dhewe tak ngarep mburi brucul. Lho nek bareng tenan yo ora iso ana aku bareng karo sing bareng. Nek bareng ngopo kok terus susah. Nek bareng ya ora gentenan. Iya gini. Nggih alhamdulillah niki anu kok niki turun bapak nggih nggih to Mbak Yu. Turun bapak. Nggih. Turun bapak napa turun ibu niki? Bapakmu. Nesu, nesu. Aku ngerti. Kowe mesti baten kowe. Lah ya baten ngono. Enak. Nek kowe kok turun bapakmu dijukuk pirang perkara. Ora sah jukuk. Lah nggih kula tanglet kinten-kinten gitu. Mirip bapak napa mirip si lho blas ora mirip sapa-sapa eh ora sadu rebutan apike turun aku wae nah. Sugeng dalu Mbak Cangi nggih sugeng dalu Mbak panggih ah nggih sugeng ta nggih tak jalang ingkang tasih mudhun tasih timur nggih apa arep ngomong apa yaine jebulane tasih aneh nggih mbok ning kok swantene kok wis gandem e suarane gedhe banget suarane gendam gandem iki ora mung suarane sing gedhe napa cita-citane karo tekad gedhe ngene gede ngene ngono berarti mau bertompo rapot nggih iki dalang non tompo rapot nggih alhamdulillah bolos ping 3 dosa nggih alhamdulillah apa-apa bolos ning prestasine saiki istimewa lha padha anakku ya ngono biyen ranking pira kuwi 20 saiki 70 bangga banget biyen go rankinge rak kurang 20 saiki iso 70 ora jos jos aku ranking angkane gede lha iya fotoku saka sekolah wis buah si buah ngopo rapotku wis mateng wis mateng abang kabeh ayo sampean ning didik iki piye wong tuwa aku didik yo apik pokoke jenenge putu kok kancane do gambar mobil gambar apa-apa mendek anak-anak kuwi wong putuku mung sak enang-enang buku kuwi diju kok tak lagi iki gambar apa le karpet mbah wuyo aku gambar suket tengok gini. Ayo malah berprestasi ya. Nggih, niki anak-anak wis do maju bareng, Pak. Iya. Nggih, Bapak dawuh napa? Arep buka jenengmu sapa? Lho, ngaku dhewe-dhewe. Kok karo anake kok lali. Karo piyayi-piyayi kuwi. Oh, para pamirsa. Kabeh mendo kental. Kenal, kenal, kenal. Kenal kok kental. Kenal. Si nami kula Rina, Rina Febriana. Oh nggih. Wis de bojoku kowe nek takoni asline ngendi? Kula asline Gamping. Oh Gamping. Wah, jan legamping.
kok takon wis ndek bojo urung ngono. Lah iya lah. Aku nganggere bocah arep ndek bojo kok pengen nganggere arep ndek bojo kok pengen pamrehmu ngopo? Weh lho ora ngopo. Jane piye to Pak anggere aku arep pacaran kok ora oleh tek nopo to Pak? Lah kowe iki dilamar kantor pos ngono anak-anak amplop piye kowe iki? Anak-anak kok amplop. Mulane kowe iki ora sah ndek bojo. Wis meneng apa to sesuk ki manut to Bapak. Terus tak nggo apa Pak? Koleksi. Aku ngopo? Dagangan men wong-wong iki durung kepengin tenan. Engko nek entuk wong sugih baru dicolke. Wong iki anggere iso mulai. Padha ke dagangan. Lah yo anak ke dagangan to. Kowe yo tak ngerti. Ayo dagangan. Ayo ketepungan. Oh nggih. Derek pitepangan Bapak Ibu kula Septi Widyastuti. Oh iya. Engkang maringi asma Pak Dukuh Ribut Pak. Sing maringi pusaka asma panjenenganipun Bapak Dukuh Ribut. Ning ketoke mau ketemu gene meneng wae. Heeh. Lah ki ribut ki mung jenenge ora kok ribut masalahmu. Wong aneh-aneh. Kene iki ya ana dalang cilik-cilik nggih, Nduk. Anu. Nggih. Mas nggih, Mas. Lah nggih, kula ora ngerti asmane mung lali kula. Nek iki ana sanggar jenenge Sunu Aji Budaya. Wis tegese iki apa Pak nih? Ora ngerti tegese. Ora. Wah, mulane cok sekolah. Lah mulane aku ki urung sekolah gek takon kuwi tegese Sunu Aji Budaya ki apa? Lah kuwi takono Pak Harjono, soalnya koordinatornya Pak Harjono. Oh, Sunu ki cetok Sunu Aji ki ngajeni budaya. Dadi cilik gede nganti tekan suk dadi apa wae ngajenono karo budayane dhewe. Oh, lagi ini iki ya Pak. Luar biasa. Bapak kowe. Bar ngombe impus kan. Bapakke anger gondrong ngarep ora ding murino. Bapakne ku anger bar divaksin nganti niku. Bar ngunjuk impus. Ya anak iso diantil Bapak iki ngemare. Iki ana nawolo. Nggih. Sing kudu diwaca sing kebenerane Bapak Haji Saidi. Oh, Pak Haji Saidi. Saking PT Bajar Group. Nggih niku cerak kula, Bapak. Ya syukur alhamdulillah cerak. Saking Wates kilometer 9 Yogyakarta. Minta glugu anu lagu. Lagu glugu lagu. Ya iki apa iki lali janjine kalian Prahmen minak jinggo. Waduh iki abot iki ketoprakan barang iki nggih. Iya. Atur pirangipun Bapak Haji Reno apa iki? Kagem Pak Lurah. Nggih Pak Lurah nggih. Haji Reno Chandra. Chandra Sang Haji. Nggih kanthi atur sukses selalu. Terima kasih kanthi Cehno Tresno. Ya saya nangis lah, wes ini mantun nuwun, pokoknya naik kurang yang njaluk Pak Haji. Niku nembe DP nih pun. Pokoknya di mana dor rebutan wes, ayo udah di bidang kali. Bos aku sekolah aku lagi. Pak, buat anak eh Pak, kalian anak eh Pak. Anak yo cocok kulino diujo, dak tuduh nih orang becik ya. Kue kira diujo, wong gue ragat sekolah kok diujo. Sesuk bayar SPP Pak. Yo bayar yo sesuk saya kisi wengi, dak hilang. Iya. Nggih. Ayo kowe mau ya ana pamunut e, pamunut. Pamunutan. Apa to ya? Mau tok kelingan karo panjenengane Pak Dukuh apa no? Sake. Lagune apa? Bu Dukuh. Bu Dukuh. Joso. Bu Dukuh saka Joho. Joho. Nggih, ngersakaken gubuk asmara. Pak Dukuh saking Tiasan, Pak Suramat. Ngersakaken podang kuning. Iya. Kowe ngerampungno gaweanmu sik aku mengko keri-keri ndelaya. Bapak karo simbok arek ngaso mesti. Lah iya no. Bapak karo simbok li nyambut gawe keri. Wonten pamundhuran menapa panjenengan? Iki enten meleh, iki napolo. Nah nggih. Sugeng dalu Masda kula Pak Haji Lukito lan Om Tatok Pakusadewa nyuwun gending langga mangan teni yang keng nyekar di mega boyo sawer 500.000 simbah nuwun mbah salam mungkin anu nyante waktu nyante ya ya boleh diwaca malih badan minta lagu lali janjine dari Bu Sugi njeruk legi ngelipar gunung gitu dati ke siji dati dati ke siji alih sing niku mau tau menurut rating cerenil ting cerenal terus saat niki mapan wonten condong catur bongki. Terus enten meleh niki dari Mr. Lucky nyuwun lagu sambung wanci dalu. Enggang nyekar Mbak Niken kalian tembang kangen enggang nyekar Mbak Saras nyawer 1 juta transfer sembah nukun. Alhamdulillah. Niku sementara niku riye. Sementara niku. Nggih. Niki dirampung kesek. Dirampung ke riye. Terus niki ngidak niku anu ngidak melangkah temen niku. Nggih. Nggih. Monggo pun anu rampungan sik pundi sik. Yo.
Wah, mun dhisik siji-siji mawon, nyantai mawon. Waktune longgar, tekan sesuk-esuk. Lah iya. Awak di lingkungan Pak Nen tak tepasi kene. Lah ya jane isih enam yo. Lah awake rung pulih kok ya, Nak. Arep pasang apa-apa kene isih enam yo patut yo. Lah iya. Lah kuwi lho untune dipageri barang yo sik apik wae. Sepantes model model sakniki iki lho Bapak jane wae lho. Mbokmu biyen iki tak pasangi. Asline iki Bapak iki pengin. Bapakmu iki wis mbokmu biyen tak pasangi ngono to. Lah ning wong pakanane pecel karo gudangan. Heeh. Dadi anggar bar mangan ngono ku malah nyemros. Angono ki nek nyangkut piye. Pak, bapak jane ya wangun lho, Pak. Ora wangun. Tenang go nyaring. Ora iso tak pasangane padune iki pengen ana. Nggih. Aku mangan kawat pirang-pirang. Sing kari dhewe so ki sak pang ngono. Nek jangan nggih sing anu jenise wadulu. Iya. Ayo gek ora lumu ya wis. Ugi minangkani pamudutan saking Pak Pating ugi rekan-rekan PKG ngrasakaken Podang kuning. Oh iya. Yeah. Yeah. Podang kuning iki slendro, Mas. Monggo. Monggo. Ada apa? Lho ngene kok muni dadi dalang panutan. Ora iso. Ada apa kepiye? Oh. Salah wong ora. Podang kuning. Ya, yeah. Monggo ampun bapani kersanipun komplit. Ya. Yeah. Bingung apa? Saben dino mikir manung. Ya nek kok ngene iki coba. Apa? Nek wis mikir ngono iki jek piye sampean sebagai orang tua? Pak goleke bojo to, Pak? Wih, aku senang pengen lho, Pak. Pengen mana? Kaya tanggaku kale dek urung dijap iki gur dolanan kuku ning barang bar dijap iki dolanan der kuku. Oh, lah ngingu kok ya. Lah bojone kan ngingu der kuku karo deru. Yuk, bojone sing ngopeni, Kak. Mikir mano. Podang. Nek podang ki dominan ireng kuning. Oh, nggih, ngoten niku. Nggih. Seleret ireng. Nggih. Wonten kuning-kuninge? Nggih. Sik kuning bagian pundi niku? Nek nggih manuk. Gen sirah niku mesti gena. Nggih ta? Tinggal jengger iki nah. Gen ngoten-ngoten niku. Nampun arte ngerti manuk nggih ngoten. Nek iki apa jenenge? Jengger. Iya jengger. Jengger iki. Kuwi jenenge irah-irahan. Oh, irah-irahan. Jengger dhuwur. Kupunya burung. Mahkota lho, mahkota dhuwur lho. Lambe. Kawi kreketing ati nora mindo mas iki aku kayak koneknya bojo tau pak milih aku sesok tak tukoknya lu neng menguni ah wewe dong langsung dong komentar gini lu langsung dong respon kita ibu itu rasa gulek kewes kayak nganu anggir kaya ngono gak yamus aku khawatir malah gue ngerti-ngerti kayak tingkep rak cilok iya pun paham teneng wes aku gur meneng kok. Jangka teka lunga teka lunga apa nih? Gur teka tak kayak orang lunga teka lunga mabu metu kencur turu anu ini podang lho ya. Tak pikat bulute pantau
bagul iki mau jane. Ah niki ki ngono, cencok kula gawe ngoten niku ben do respon. Nah, lha mulane kuwi. Cengkoke dhewe-dhewe. Nggih. Cengkok ya. Gondres. Iya. Sabar hatu Akang. Ya. Ayo, senyumi dan kedepannya rahu hati. Pak, aku kuleke bojo, Pak. Sing di kon milih iki milih. Kowe ora kedep kowe kira kok kowe iki. Kok bingung e? Ora sik kok pilih iki sikile pira, Nak? Telu. Nak telu ki yo sik siji pi. Sik siji. Ora nek kowe. Ora nek sikile. Sikile papat bakul ronde gitu. Oh, sak gerobake ya, Mbak. Iya. Kowe aja nglirik kowe kuwi ora nglirik kowe kuwi kira kuwi darane mesem apa kuwi suwing. Oh, alah tak kira sak sing ngendi sing ngender. Sing ngender. Oh, aku dasare rada kelainan. Yeah. Iso awan ning omah wis ora kerasa keluyuran anggole isin tak sayang mubeng mubeng mitarang gotku kencangan tak rindek sampo katro
tambah tambah manis iku bunga yen lakon kancing Niko minakani pamudutan saking Pak Duko Suramat. Ayo wong karang yo pesenane dhewe-dhewe ya nok ya. Nggih. Iki mentuk pesenan apa nok? Kula dipeseni gubuk. Kok peseni gubuk? Lagu. Oh, gubuk asmara. Ingkang ngersakaken panjenenganipun saking Pak Duko Njoho. Oh iya. Kok sing fragmen anu nggih sik minak jinggo sik selak lali kae kan. Wis ngerakit. Ukara kayak ya ora engko nek kira-kira ana wektune iki brahmen ku ora masalah ora situ. Ora kudune ngene rak ya ngono to. Ala wis nampa kok ente kaya ora. Ya arep wong engko balekke ya isa wong yurung tak tuku mie ayam kok. Wis dipinangkani. Ora apa-apa. Aduh kecindet. Ngati-ati. Nek ulone. Aku ya duwe ula padake. Awas dulu kowe ngene ndek aku kabel iki lho. Nah. Awas ki lho ning kono aku ki mau. Yo menakane pamrih. Apa dapukane pripun iki? Yo ngene, iki waeto buyengan. Aku kowe ya karo aku njupuk salah siji saka para waranggana iki ngono. Iya. Lah njupuk salah siji lah engko engko entuk songo kuwi. Mbok iki wae. Iki waeto buyengan ke iki abdine ngono ora wis. Aku batur nek iki tegese nek mangap kaya memedi. Lah nek batur nek ngembat barang sing kena dicatur kok ngembat. Oh, pangembating pitutur. Gini. Aku lingguene ngisor ta? Lah iya men pangar rayap kok. Ayo. Lah iya niku nang dhuwur. Kan ana ngadek kono. Eh nduk cayu kene. Kowe waeto kowe piyungan. Puyengan. Puyengan. Lah iya arepe aja lewat piyungan. Oh iya. Ya tergantung tujuane arep nang. Iki niki ya kan gelem napa mboten? Ya engko ora gelem nek gek engko delok-delok kahanan nek dite kandel ya. Nek dite kandel gelem. Wanita boyongan iki wanita boyongan sing wis pirang-pirang tahun disengker karo minak jinggo. Terus janji gelem ngladeni ning nyatane ora gelem. Wah iki susah banget iki malah sing repot aku nyutradarani iki. Terus kowe pokoke ora gelem ning secara alus kowe nek ngundang aku adipati minak jinggo. Terus kowe sing marahi kowe abdine ya. Iya iya. Bayare piro ki engko? 35. Ayo. Ana entuk ditiliki 900 garek 300 niku. Nek kira-kira kandel gelem. Turuk. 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 Nuwun para sutresna kakung sewu putri. Sugeng pamanggihan kalian keluarga Ketoprak Sepi Budaya. Napa lakone napa? Sepi lara tau payu. Oh nggih. Wonten ing dalu menika Sepi Budaya badhe ngaturaken sugeng lampan kanthi mawa irayan minak jinggo gandrung. Nggih. Semoga Bapak Ibu kula dhumateng mirsani. Menawi njenengan boten mirsani kula pitados njenengan tentu badhe gelo. Nah ibu jalan buatan gelo, kulo ingkang gelo. Tetes sami-sami gelo. Ganti meniko, semoga sugeng amir sani. Ciut
cedut tayun bapak netul kim tayunnya sinten iki mau aku walos dulu walos boyo liyane ora eneng karsi to tayun bapak netul kim yon nyoto turu ya yon lagi angler amun diganggu aku kepeh aku ketingin ketemu grawaku yun kepi aku iso ketemu yun oke ngemeng janji rukun mesti ayem gelek apa yang menak singgone kono aku kepingin ketemu grawaku waito karo piung puyengan wes weneng taman blumbungan malah aku tau mlebu lagi apa jebulane enten dayah ta niki aja nek dayah lah mbok ya kula nuwun dimik iki ning dalem kadipaten sak mriko kowe iki abdiku ya abdine iki wae to puyeng ana jeneng kadipaten kok ora dos iki ning rak raup manut kowe kok arek abdi kene-kene wong ayu anu adi nggih iki aja nono men gelem ngladeni karo ingsun ngono wong mbah niki ki sinten kok mam nyun pangapunten menika calon garwa panjenengan ya ayu calon garwa pripun kuwi ora calon garwane mlaku ngono kuwi wah lek niku jroane apik nek gur lakune wae ra apa-apa aduh calon garwa kok pantes mengaten to mbah iki ki mlaku kene pincang ning nek turu ora wong ayu lek turu ayo turu meneng wae kok mulane manuto kowe wis pirang taun manjing ana taman blumbungan kowe kudu gelem ngladeni karo pon kacang kakang kacang mula manuto ya wong ayu mang mriki to pinggiran nek diselu hop ana menak singgona atret sampean iku terus pundi to wong jenenge bocah ora gelem kok dipeksa-peksa ngene kersane pripun mulane gelem sampean niku kudune rak ya ngerti kahanan wong jenenge ora gelem kok dipeksa mulane gelem jenengan ki le tindake kaya ngono geng pamar ngayayai aku karo Mbak Ayu apa sampean apa penjenengan kuwi kuat iki ki conto wong ayu kowe kok ora ngerti kowe rasa bingung kepiye wae mulo manut atret eh kula kandhani aku menak jinggoke ora terpedo dadi iso mundur ngono mboten sameksa-meksa bocah sing ora gelem wong kok ayune wong loro kok padha bae ayu kok aku ki weruh nyawang le tindak wae rasane kok grisi to aku ki aku ya merinding enek wong mlaku niku dereng enten rasane lha ning kuwi lek ketandel ki ra iki sing wis tau kowe apa lawe leono rasane nak pripun nang rasane iki mulane manut ati bumboni manut ya wong ayu ada aja cedhak-cedhak iki kok ben kok gandane kaya ngeten to mbok anggere dak pepetke ora gek mak gedhepek ngono nyon ngapunten to mbok panjenengan iki kene pitik kang kris pepet kaya gedhepek ya aja dipadake pitik lah ya pitik iki aku wedi pitik semene iki ndah brutune tarane ndoke mula manuta ya wong dadi siji ora apa pon nek nggugu kula mang purun mawon iku ra mangke seminggu meleh men pun marak sowan ngono ora apa-apa aku bengi karo kowe esuk ora ana ki ora ora mang ora kepiye wong le mlaku wis kaya ngono ndak ya isih mampu ndak yu maito gelem apa ora apa-apa ngalah aku sing tuwa ngalah nggo adine wae ra apa ora wong loro engko mesti wis wong loro bareng ora apa-apa wong ayu ayo kok keten karo jenekat arep tuwa kene mangane sik imbah ibu percaya aku ora modal ngene iki kan ayo ayo wi le bengok wis ra apa saya putri saya aku dikatakan tak sampai
janji sabar menolak susu. Cokok dusur. Tapi mbok lagi sakit to, sakit. Kenging yen napa niku? Aduh, mbok mban niki mau tilas nggon infus sebrono. Iki mau. Kowe kok ketok cilik-cilik. Tak nganggo kacamata, mbok menawa ketok gedhi-gedhi. Lah iki. Amene nak jingo kacamata. Coba drijine jenengan dadi sepinten? Luar biasa. Jali. Kancing ati pati niku lho nonton sik grog-grog niku lho. Ora apa-apa kok tak jupukane. Ha manut asone pun. Kata sipan kancing ati pati. Dadi karwaku Bambang suwengmu kuwi diganti sesisih telung kental ya. Kalau mau ki telung ton terus kowe tak hadiahi. Ajeng dihadiahi napa Ndoro? Kaos kaki sembrono ana troko cek kalindre Adipati ngono wae. Lah wong wis tuwa iki. Justru wis tuwa kowe kudu matur. Wis jenenge adipati tembunge justru. Adipati. Justru niku rasane kecet apa legi. Tak omongi. Model-model kaya ngono. Kuwi ra apa-apa, padene sedilit ngono, kuwi nggo watuk mrucut to. Bayu. Apane sing mrucut? Kene iki wis pengalaman adekno kok ora gelem. Mboten lho, delok-delok wonge kok ya. Engko sak durunge kuwi tak ombeni obat batuk kowe men ora watuk. Paman Adipati nyuwun pangapunten kula menika nembe mboten pit. Ora pit ya ora apa-apa. Eh, ngono kuwi nek dienggo ngono kuwi mari. Mangke nek umpamane sing nggih watone ujo niku lagi tekan tanggale kok ya ditekati iki lho. Nggih, kalih Mbak Ayu kula lawan sampun pit nika. Wes pokoknya sahane-ane. Endi tanganmu wong ayu? Aja ati kleru. Kleru ngrauk gelungan. Endi wae. Oh, gelungan kok nang kono. Ampun, tak atek dhewe. Eh, niki dite sinten nggih, kecer? Endi? Ana apa ilang? Eh, kowe mau nggon aku nglampahi mau. Oh, niku. Oh, dhuite sampean ilang? Nggih. Pinten lho? Lah niku pinten. Niku pinten. Ana ilang kok manut sing nemu. Pira-pira. Ya mbok menawa dasar putra nyon. Sampean iki mbak Dayu.
rusak niku pripun to? Nek kowe gelem karo aku ora dadi ruwet kaya ngene iki. Ah sing ruwet iki mati ning kabel dinggo perkara. Wong pundhute kaya ngono kok ngentekno arep ngepek bojo wong loro. Bojoku kuwi wis maju sithik wis keserimpet to. Kaya cucu. Bojo genep songo. Bojo pung pitu. Isih arek kok tambahi loro. Nek kelalen mesti adiwe gelem kita sampean ku. Kepepete rek kabeh dolangan kowe ora apa-apa. Lah kok tembunge alangan dilalangan ngopo? Lah nek pas arisan jago. Tu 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 tu. Kok sakat sekele. Jebulane paman Adipati menika nggih radi celutah. Ora meng rada banget ayo. Nemen ora meng banget. Kowe aja mundur-mundur. Aja mundur-mundur, kowe maju kene wae. Kene-kene wong ayu. Jempolmu kaya jae, kene wong ayu. Kaya jae. Sesuk nek dadi bojoku, tak ku gawe wedang tak celup nang kubur. Mula manuto, iki sing nguri yo manuto. Ampun kula ajres. Ajre saking wedine oh ngono oh ajre itu gale wedhus wedhus kembange ming cilik iki asesok ning wae rada gedhi apa nanti mati apa lah gak iso wae gedhi mangkene itu iki nggerek ning kabut tak tutuk tenan kok iki engko iki nggerek ning kabutan dadi keseblok oh lah kena pulut ngono kok kula takoni gitu si Waeto mangkirit Waeto mau jenengan ngendika jarene kembangnya cilik ning kok woi gedhi monggo kembangnya temriki lagi woi ten pundi ya neng andinge to wong ayu tuh lah kleru gitu aku kok kleru ngalem kowe kelop apa sebut aku wis muni kelop kelop niku ya dingkupke ngoten lho Adipati ora ku lol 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 watuke jaim kemes iku ha kelop boyongan aku Adipati sing kuwasa kowe iki wanita boyongan kudune manut karo apa sing dadi ngendikaku aku Adipati sing kuwasa iso gawe abang ijone kadipaten nek kowe ora manut karo aku dadi karaku tak tugel gulumu kowe ampun tegel to kowe gelem ora ngladeni aku no kowe kepiye gua mau ngripeh marang bendaramu hehat jenenge bocah mboten pura niku nggih ampun dipeksa ngene wae aku tak kondur nang kadipaten dhisik mengko sore aku bali rene kowe tau karo puyengan oke mangke wis gelem ladeni aku tak pasrahke kowe gelem lan orane yen ora kowe tak tukil gulumu aku kondur sine kok lu sime kondur mulai, ini nasi gua mulai kayaknya kayak ngono lagi ini gua namu lah kok melak mulai gini ini kadipaten ini kira-kira taman telek kayak gue ini gak mau ini moso naskah ini ini kadipaten ini gue sopo lagi aku kudurnya kadipaten gue ini taman ngono lo kadipaten ini seorang kamar lah iya ini kudurnya kadipaten ngono lo kayak gini ini taman lagi ini mulai ini rono men aku rene gak metu kono ngono lho kuwi cuman mawur guru mulih kok bingung kon ngebis akeh niki mpon empuk empuk gila tenan lho tangane sepriki kowe aja menek kowe lha kowe nek ngaca gila kok lemuan kaya wong ora berjanji menika sampun dipun pinangkani pamundutipun Frahman menak gojeng gojeng jingga kira menak jenging monggo nggih menengok nek mudang
Oke, niki enten pamundutan. Oh, nggih, pun waos. Saking Indah Cargo, Selokan Mataram, Bapak Mariono minta lagu Lali Janjine. Ah, niku digabung. Ado karo anu Mbak Mau kae. Nggih. Pak Ji wae. Pak Haji Saidi saking Ude Pajang. Nggih, didadekke wong telu didadekke siji wae. Oh, nggih. Bareng-bareng. Ayo didhisikke. Lelani bareng-bareng. Heeh. Didhisikke wong sing anune akeh. Ya, oke, didhisikke. Nggih. Oh, Janjine Lali. Lali Janjine. Oh, ya melu. Wong wonten lho ora apa-apa. Ora iya. Jogja. Istimewa. Monggo. Mami bawa. Mami bawa. Mami dewa. Gundres. Carane. Dina Minggu. Nang ngembira lho. Kang Tanti. Nanti cerita wingi le kepiye anu. Oh niki ta. Kronologinya. Kronologi. Wah. Ayo terus ngono terus. Coba manglali janjine. Lek guyu niku mangke. Men kok rano kancane. Ih guyune nyetrum kok. Hanane pi jarasa maya. Sik aduh iki lali kewaca saking Pak Suparman Munjali nyuwun lagu Podang Kuning. Oh nggih Pak kula gabung wau nggih. Sugih selalu kagem Mas Yusuf. Lah sampun. Kalih niki ajeng kowe alhamdulillah ajeng maringi Bala Dewa Solo lawas. Iya. Matur nuwun. Amun tak ning transit kowe Bala Dewa Solo seneng. Ah seneng mawon kula nek nyekel wayang yoja pahit tangane. Nek pun gek nggih kula mawon sekotak nika. Aku wis ora laraca. Jiwa lali janjine, andane alasan.
mangkane. Nggih, pun sentikane. Nggih. Niki wonten salam saking Surakarta ta saking Solo menyanipun Bapak Mugi Raharjo. Nggih to. Pak Ibtu Mugi Raharjo. Oh, nggih. Ning mundut ular kambang ning mangke menek goro-goro menapa. Mangke sentikane nggih. Nggih, insyaallah. Matur sembah nuwun tentu nggih mohon salam-salam katur wonten ngasanipun para pamirsa. Menika sampun pun sentikane sedaya pamundutan kantun pamundutan ingkang wonten ngajeng panjenengan monggo pun sentikane menapa ingkang dereng pun sentikane. Ayo mbukakno. Sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Kula saking Bendan Manis Rengga Pak Mintarno nyuwun gending lungi teng asmara kagem kanca-kanca kula Mas Tugyo Mas Damang ucapkan tetep semangat nonton Mas Yusuf nggih sembah nuwun ya ya oke ya ya siap lungi teng asmara sing lagune spraine kok krungu ku spraine Bati pun sintingan ini sama kayak menopo das bunti. Sinten ini badan nyantikan ini. Derek ke walo. Iya. Monggo bener yang ngekuas. Sinten ini pun dawi monggo. Niki sing ditulis ibu Waranggono paling pinggir lor dewe sing sepuh dewe. Iya. Oh, okay. Lor ini ngendi lor ini. Lor ini niko. Oh. Mas bingung lor kidul rapopo sih penting rak walik ngisor duri rak pun katon panggung. Monggo. Oke. Okay. Oh. Sik pundi? Enten Mbak Sarah, enten Mbak Niken om. Enten Mbak Sarah, enten Mbak Niken. Oke. Okay. Sik pundi? Manut jenengan lah selerane sampean iki sing kaya ngono. Kulo iki selera kabeh enek-enenge pokoke. Iya mulane ya. Manung nganti mriyang. Heeh. Ayo Mbak Niken, ayo kene. Ya, iki sing niki ne. Pancen yo ngeja. Pala. Jeng dalu mawalo ya. Melu jeng dalu nduk Cahayu. Pun waras. Alhamdulillah urung semangat. Semangat. Lah cara tempene nganggo waras nganggo semangat. Sing suloyo napane? Aku iki. Ayo. Mangan ki ora pati enak nek lawuh ki ora enak. Ning anggere enak lawuh ya enak wae kanang-anange. Yo kayak gini menangani pamundutan. Pamundutan saking Mister Lucky Rumien. Mau. Oh jeh, moga. Sing anu apa kayak mau sambung panci dalu. Oke, ada ngono. Jadi bintos yang dicake karo. Mau sampun transfer gih. Oh iya. Teng rekeninge sampean. Kakek Mas Dang gih. Gih. Eh kabeh komplit di anu. Ya, sawane. Sawane moga. Senatian to Yo bar loro iki njur. Nggih, bar gerah. Bahagia ni. Lah ya iki bar loro gek ngemaruki aku iki apa-apa tak. Ayo ora apa-apa kunci sih. Nek bar mriyang iki mestine le dahar we ya mung sithik. Lah kok ku apa-apa mlebu. Jenenge we ngemaruki arep 3 tahun lek ku ngemaruki men. Ngeruki ya wong ngemaruki. Sementing pun sehat, pun fungsi nggih, Mbak. Wis. Fungsi iki lha apa iki ra fungsi? Lah ngendikane gerak. Oh nyatane ya seminggu ding no. Lah nggih to. Takono mbokmu gedhe kuwi fungsi ora. Sisili. Nek mangan kok aja disisil. Men. Nek ning tunggale lho kok ngono. Kaya kuwi kaya kowe WA aku kowe kleru to. Aku ning pasar no gek kowe arep WA aku tak susul no kleru i sing tok dumuk ya. Engko tak sisil men dadine yen. Ayo ge ayo ayo. Langkang Mas Kang gemesake.
lho mbak. Kuih apa kuih? Lah wong iki kulit jeruk kowe dipangan. Tak kira iki roti. Lah jagung tiris tipis-tipis ini. Jagung sak janggele lengku mangan malan. Jagung bertongkol dua. Iya. Ae. Lo bibit-bibit yang bagus kan itu jagungnya. Ya ora bagus normal. Ya tip pengen tak ambu piye mbah nar diambung kuwi ditembung eh diambung ditembung diambung ngono aja sok kok ngono kuwi kok mlecet-mlecet ke tembung krungu kuwi ditembung kok diambung. Aku rungune kok gelem wae ngono. Alah, antek puno. Geleman lho. Aku ki wong entrengan kok. Genduren ra diundang wae teko kok. Sangka ngelihe to. Ning garwamu tan lila mesti aman kok ora pangerten iki oleh lingguh nang kene iki karo gawak kene iki. Ora ngono. Lah malah malah dicetakne lho. Ngapa? Aku walek ya ngene maca kok. Yen rina banget na sing gede pangaku ra
Pun niki pamundutan saking pun Mr. Lucky Jawa. Luar biasa biayane. Heeh, dan transfer iki wis lung 1 juta iya. Dadi iki ya pangertos ya. Aku arep tuku wayang meneh iki dadi ya. Iya. Ya alhamdulillah. Iya nduk rezeki iki sangkan panan kok iya. Heeh. Mbak Waloyo. Dalem. Nomor iki. Arep dahar terus apa arep? Aja delik-delik to Pak Ne rodok maju wae. Sopo sing mangan wae iki wong ora rodok maju wae. Durung tak songo lho. Sampeyan mau ki tak singkirke saka kanca-kancake men ora mambu rokok iki lho. Lah aku kira entuk ngerokok ya mambu-mambu men ora. Dadi nyedak iki sengaja to. Lah iya. Wong kono kuwi udud kok ora ngerokok kok. Ha iya. Beda ya. Lindringan ya. Sak lajengipun enten mamundutan apa mleh sing jenengan kula pun mboten enten. Oh. Sami niki mengkari setok goro-goro. Oh ngaten nggih, menawi ngaten monggo kula dherekaken kula aturi tokaken lampahan mangke tak nutuke lelakon kula nggih. Kok lelakon kula? Lah iki enak. Niki kula tak nuruske lakon sih Mbak Waloyo. Ya, kalih Mbak Suwin, kalih Mbak Rina, kalih Mbak sinten sing siji iki? Mbak sinten? Septi. Oh Mbak Septi. Mbak, ya. Mbak keamanan. Oh. Safety kuwi safety aman banget. Pokoke ngeten mbok jange. Oh yakin aku aman. Nggih kula kalih bojo kula kalih anak kula. Nggih. Mbok milih ngangen kula sawane kok kirang nuju Brana saestu kula niku namung titah sawantah. Nggih semanten ugi kula. Nggih namung saderengipun kados padatan kula keparenga Bapak Ibu badhe nyekar maca pat dan kagula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Lah nggih kepiye? Wis gur ngono kuwi. Aku mau ngoten niku. Mari. Ya ampun kathah guyone sing keladuk. Waloyo sembah nuwun nggih kula tak teruske lakon sik ya ayo nduk teruske lakon ya mak tak derake gantane kang sekar gadung mewah kembang kembang menur kang ismo aroh winoran yata yata Atiku sumo mangambar ambar woro kuku sing tupaku melon kalon hawur meko ler membo batro samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana saking liya playa bengalu yo oh tetegan opo sumor cita anggoro rekoto buto main soros pati mintuno eka titri catur ponso sasapto asto no wodoso ing